mau buka ya apa? Enek fotone random barang. Masa fotoku mau simpeni to, Mas? No. Sing pas aku nganu barang mau simpen. Hei. Sing ora. kirimi kono kok. Sing pas aku. Ora. Ayo. Oke, terima kasih ya, Mas. Sama iki jenenge Mas apa? Mas Tris. Iya, Mas Tris. Mas Tris, terima kasih ya. Kuwi mau kayak mateni aku, Mas. Nadamu kedur dikongkon bes. Bes duduk dong, bes. Endi? Emang wow. Cepat blangkone. Ben mulai ra nggawa gulu. Satu kali lagi apa yuk? Apa? Apa? Sembarang. Sudah lah. Ki arep buyar jam pira ya, Mas? Jam 3. Jam 3. Oh, gampang ceritanya di gedong ngono tok wis. Oke. Apa ini? Apa ya? Nyanyi dewe apa duet? Duet sama Mas Victor. Mas Maji nih lho. Gampang nih lho. Apa kan? Apa kan? Hah? Sama Eko. Apa sama Eko? Eko sapa? Eko Akbar ene kene. Ndak wes aku menolak tawaran duet sama siapapun demi ayangku tercinta. Ya toh? Ya. Kuwi lho HP teng ceru handle bisa iso. Ayo apa sembarang. Yo. Coba GPT. Damel gamelan apa damel musisi? Gamelan. Gamelan sing enek gamelane beda. Kan nek gawe musisi pokoke yoga-yoga do ngadeg kabeh joget. Sak bapak Kolil bareng. Sak Bunda Fitri yo masih menyaksikan Bunda. Oh, apa ya? Apa? Ya. Tentang asmara yo. Siang pantoro ratri. Terus? Sampeyan. Oh, aku ya. Ya, aku tak moco, aku ora apal kok. Ndi HP-ku? HP-ku mau buka ya apa? Enek fotone random barang. Masa fotoku mau simpeni to, Mas? No. Sing pas aku nganu barang mau simpen. Hei. Sing kirimi kono kok. Sing pas aku. Ora. Ayo. Ora sing pas. Polamu masalah sapa sing marahi ngono kuwi? Sampeyan no. Ya. Ora sing pas aku. Ora kan patok kowe cepet yo nembang yo. Apa tak buka no. Usah. Padahal aku ya ora tau ngirim apa. Asa belaka petek bener. Ya. Ya. Apa? Ya. Sing foto kuwi lho. Ayo sure dipikir. Ya Mas Tres. Lintang ya. Ya lintang kalian.
dasar kewas gandes luwes sak solae jondo sekar mlati ngambar arom gandawangi ngagem remong plangi wimbuhang rasa pengati pacake tindak kaya macan luwe plerak sempal lembihane dadi lan pantese angan dika arom gumebyara katon tejane teledak sare hamimbu nguciwate kang pindha mustika sae baen dali ing panggedhe lan sentosa terus lahir batine Yayi Yayi garwanipun Kakang Yayi Nimas Bendoro wong ayu kang kaya godhong tunjung netrane garwanipun Kakang Yayi Dresanala puji syukur konjuk mring Hyang Agung awit kamurahan kabagyan ingkang diparingake marang Janaka apa dene garwaku jeneng sira Yayi Dresanala kapracehna ing ripalungguhan iki Yayi Batari wis ngandhut wijinipun Kakang ingkang tetela minangka talining katresnan miwah panyambunging sejarah. Kanjeng Pangeran rinten dalu kula pun Dresanala nyuwun pangestu panjurung mugi-mugi lek ing jejabang ambabar kamulyaning bebrayan ageng Pangeran tulusing kasetyan namung kula kunjukaken dumateng jengandika Pangeran Janaka Nimas Bendoro wong ayu tanpa beda kelawan pun Kakang Yayi rumangsa wis jangkep mareming rasa saya bareng ngamuningani lamun to Yayi Batari wis mbobot sepuh yekti mimbuhi ngrembaka lan ngrembuyung katresnane panengah Pandhawa si Arjuna marang jeneng sira Yayi Batari Dresanala. Duh Pangeran ngaturaken agenging panuwun dene paduka Pangeran paring sih katresnan suci dumateng kula
miwah jabang bayi ingkang kula kandhut pangeran wong ayu rina kelawan mengisun rewangi cegah dahar kelawan guling ing pengajap muga-muga laire jabang bayi muga-muga laire jabang bayi besok bisa anetepi marang kekudangan dadiya satriya pepunjuling jagat minangka pandhaming kautaman ya Yayi Dresanala. Siung gajah doh mas merah Indrajit pantunungipun orek memes ngembang bakung nyengker gading ngrenggaca jaraweng ranu duh wong ayu singa tirta mangsa janma baya sapa kang anyucup nanging pangeran nitik saking lekering wadana jaiting netra kang sarta tepunging wimbo sajak wonten gembolaning rasa ingkang kineker wonten punapa to pangeran mugi saged kababaraken dumateng ingkang garwa kula pun Dresanala Yayi jejantunge ngati kaprahe wong akeh ngandharake lamun to ngimpi kuwi kembange wong turu nanging Yayi nanging tri ari kawuri utawa 3 dina kepungkur pun Kakang Arjuna ngimpi kang nganeh-nganehi satemah pangimpen maurina wengi mung tansah hangreridu batine Arjuna pangeran mbok ampun dipun penggalih kanthi sanget to pangeran la estunipun paduka pangeran Arjuna menika nyupena menapa Yayi pun Kakang ngimpi kalamun kahyangan swarga dahana kene ketrajang wujute banjur bandang ombak kang gedhe mau ora ngemungake nrajang kahyangan swarga dahana nanging pun Kakang kelawan jeneng sira Yayi Dresanala uga melu kentir keli kena aluning ombak pangimpen mau pranyata nandes sajroning penggalihipun Kakang nganti tekan ripalungguhan sak mengko isih gawang-gawang pangimpen mau siang pantaraning dalu tansah gumana musik jroning penggalih kira-kira supenanipun Kakang kang kaya mangkono mau kira-kira bakale ana pratandha apa ya Yayi Dresanala
langenira sang nar pati lampah biro alon ginarbak badaya yuwarna nira Hong ilahing nama sidam sekaring bawana langgeng ulun waspadakake kaya Bathari Durga ingkang sowan pramoni winantu Karaharjan sowan kita ana ing ngarsa ulun Durga nuwun inggih pukulun lulus Raharja sowan kula kalih saking pangrencana wangsul sungkem kula mugi kunjuk ing sahandhap padha paduka pukulun iya pramoni sun tampa gawe lega tias ulun Durga sakwuse satata anggon kita ngadhep daya-daya ulun mundhut pirsa ana wigati apa dene kita sowan marang Kahyangan Junggring Sailaka pramoni nuwun inggih waleh-waleh menapa pukulun sowan kula ing ngarsa paduka ingkang wigatos atur wuninga bilih kula tinangisan dening ingkang putra pun Dewasrani piyambakipun motah nyuwun palakrama pukulun
Dewa Srani nyuwun palakrama. Nuwun inggih. Banjur putri ngendi sing dikarepake dening Dewa Srani Durga? Duh Pukulun, kadidene winalik rasa kula ingkang dipun kersakaken kaliyan Kang putra pun Dewa Srani mboten wonten sanes yoganipun Pukulun Bathara Brahma ingkang nami Bathari Dresanala. Pukulun permara reh manguswamya ngambrang kadikaronaning kaswasih ring marga hamalatgung are sang kanda mastrat maca leng-leng lalu manguladi Soraya mangrangsang wayah Soraya mangrangsang wayah Umyos hamara wayah anto iya jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestungkara pramoni wonten dawuh Pukulun sadurunge kita matur akeh-akeh luwih dhisik ulun paring roh marang jeneng kita. Wektu dina iki Dresanala wis ora katon pupur lamat gelung malang utawa ora katon rondo lan prawan. Awit ing ripalungguhan sak mengko Dresanala wis jinatukrama dening panengah Pandhawa yaiku si Arjuna utawa Janaka Durga. Punten dalem sewu Pukulun, perkawis menika estunipun anak kula inggih sampun ngertos Dewa Srani sampun tanggap mbok menawi Dresanala sampun kawengku ing kakung. Ugi mboten kirang-kirang anggen kula nuturi dhateng ingkang putra. Namung nyatanipun Duh Pukulun tutur ketawur mboten saged guguraken pikajengipun pun Dewa Srani. Kepara Dewa Srani sampun patembaya. Mboten badhe palakrama menawi mboten kaliyan Dresanala Pukulun. Inggih labet saking puteking manah kula paripaksa kula sowan paduka Hyang Adi Pukulun. Duh Pukulun, kula namung borongaken wonten ngarsa paduka. Kados pundi murih kasembadaning sedya Kang putra Dewa Srani saged dedhaupan kaliyan putri Swargadahana. Nuwun inggih pun Dresanala Pukulun. Durga wonten dawuh ewuh aya anggon ulun bakal minangkani sabab apa? Sabab awit wanita iku wanita wis ana kang mengku. Kepiye lan nganggo cara apa anggon ulun bakal minangkani panyuwun kita mau Durga? Pukulun, menawi paduka lahir batin anggenipun mikir dhateng anak, kula kinten boten badhe sinung rekaos. Sabab menapa? Awit paduka menika tetungguling para dewa. Paduka ingkang menang asta panguwasa tunggal ing kahyangan Suralaya mriki. Kanthi wewenang paduka ingkang semanten kala wau kula kinten boten badhe angel misahaken Dresanala ing tanganipun Janaka Pukulun. Paduka kantun paring dawuh dhateng Bathara Brahma supados misahaken katresnanipun Dresanala lan Janaka. Mesti kemawon Bathara Brahma mboten badhe suwala Pukulun. Ya aja banjur kanthi cara mangkono Durga. Kuwi tegese tumindak kang ora bener. Mbok coba diripih maneh. Mbok menawa Dewa Srani gelem garwa wanita sakliyane si Dresanala Durga. Pukulun, sampun kula ripih wangsul wangsul namung puguh tetep boten purun. Mila sepisan malih mangsa barang anggen paduka paring welas dhateng ingkang putra tunggul Malaya pun Dewa Srani Pukulun. Kepriye Durga? Abot nggon ulun bakal minangkani sarta nyembadani panyuwun kita pramoni. Dados paduka saestu boten saged minangkani panyuwun kula.
aja kurang pangapura ewuh aya nuruti panyuwunmu he Durga Pramoni. Leng-lenging driya mangu-mangu mangun gong kanduhan limang lir-lena tanpa kanin ing lir-lena tanpa kanin yen tantulusa yen tam tulusa mengko sang dia utama anakku ngger Dewa Srani wis dadi nasibmu yo nang wiwit lair nganti gedhe kowe ora tinunggon wong tuamu lanang. Bapakmu mung doyan angkane ning moh gupak pulute. Dewa Srani kowe aja ngaya-wara ngaku anak ratu ning dewa. Mundhak tiwas kisinan dhewe kowe Dewa Srani. Bapakmu wis ngemohi kowe Dewa Srani. Wiwit kowe lair nganti saiki dadi ratu, kowe durung tau ngrusui bapakmu. Lagi saiki duweni penjaluk lah kok dianggep abot. Tinimbang Dedawa Wirang alung tak pateni dhewe kowe Dewa Srani. Durga mengko dhisik mengko dhisik sabar sakwetara Durga Pramoni kula mara leremna rasamu luwih dhisik aja daya-daya banjur tega karo anak ya Durga. Ora tega ki gek arep ngopo? Pancen anak wis ora diakoni kok ora ditegake ki gek nggo apa jajal? Sing ora ngakoni Dewa Srani ki ya gek sapa? Lah nyatane ditangisi anak ora gelem nuruti. Yo ngerti ayon kaya ngene dadine biyen aku ora sudi digonceng alur kidul diinep ning hotel. Hotel cedak Semaga. Wis Durga wis aja tekan ngendi-ngendi yo. Ulun wis ngelenggono babakan iku kabeh. Mara lungguwa kang prayoga ulun bakal nyoba budidaya sarta minangkan sing dadi panyune anakmu Dewa Srani. Duh matur nuwun Bu Kulun, matur nuwun. Bu Kulun, matur nuwun. Saderengipun matur nuwun prasajan kemawon Blaka Suta blakutang terus terang. Menawi ngantos wurung ingkang dados panyuwun kula, menawi ngantos gagar ingkang dados gegayuhanipun Dewa Srani, mesti kelakon wadi paduka kula ler sak nggen-nggen Bu Kulun. Kula sebar wonten pundi-pundi.
skandal Bathara Guru. Aja Durga, aja nganti memirang marang kawibawane Ratu Kahyangan. Kulup Indra Suropati wonten dawuh duh Rama Wukulun mara gage timbalana sowane Bathara Brahma ya Sang Budawaka kadawan marak ing ngarsa ulun. Lho nggih ngestakaken dawuh duh Rama Wukulun. Lagi cawawan sabda ora kang sumewa gegering pasewakan kata samyana raka wonten dwi rada maka ong iku saknyatane gunjang seret pinanggon model meleri rinetong kuning rinenggo kiraden merasakan biasing angin sesinenan apa hati jalan suwe-suwe aku juga napengen mandang nang irama sikrang saya lapdan semanting kalilin Hanjarah kang puspita harum kasiliring samirana mrek sekar kadung ngas gandanyo maweh rarasrenaning driya
Saklangkung wanter timbalan paduka kula pun jawata saking kahyangan swarga dahana pun Bathara Brahma arsa nyadong rumentah sabda sabdanipun jengandika pukulun Bathara Guru nuwun inggih pukulun Sang Manikmaya. Brahma pun ulun arep takon marang jeneng kita Bathara Brahma. Duh pukulun paduka pukulun badhe nyuwun pirsa babagan menapa duh Rama pukulun? Brahma panguwasa kahyangan tunggal ingkang mapan ana kahyangan Suralaya kene kuwi sapa Brahma? Duh pukulun panguwasa tunggal ingkang boten wonten tunggale inggih muhung namung jengandika Rama pukulun Bathara Guru. Sing wenang nemtokke abang ijone lelakon sapa Brahma? Mboten wonten sanes ingkang menang nemtokaken abang ijonipun lakon nuwun inggih paduka Rama pukulun Bathara Guru. Yen aku kandha ngalor dewa sanesipun inggih badhe ngaler. Yen aku kandha ngidul dewa sanesipun tartamtu inggih badhe ngidul duh pukulun. Bagus. Ya yen pancen kaya mangkono Brahma, aku bakal perintah marang jeneng kita Bathara Brahma Maradyagi. Maradyagi jeneng kita Bathara Brahma baliya ana kahyangan kita kahyangan swarga dahana. Dina iki uga pegatna katresnane. Pegatna katresnane anakmu Dresanala kelawan Janaka Brahma. Om pukulun. Oh jagat Dewa Bathara, ya jagat Pramudita, kados sinamber gelap rasa kula pukulun. Kenging menapa paduka Rama pukulun ngendika mbok menawi kula kedah misah katresnanipun Janaka kelawan Dresanala. Kamangka sakmangke Dresanala sampun ngandhut wujudipun jejabang bayi. Wohing katresnan antaraning anak kula Dresanala kaliyan satriya panengah Pandhawa pun Janaka pukulun. Nyuwun pangapunten. Awrat anggen kula badhe nglampahi jejibahan menika duh Hyang Adi pukulun. Brahma ing sekawit kita wis ngucap dhewe bakal nindakake apa kang dadi dawuh ulun. Kenang apa kok sak mengko kita mbadal dawuh ulun? Eling Brahma, lati pakarti kudu nyawiji. Apa maneh sing paring perintah panguwasa tunggal kahyangan Suralaya. Yen sira mbadal dawuh ulun, yen sira mbantah apa sing dadi dawuh pangandikane panguwasa tunggal kahyangan Suralaya, apa kira-kira kowe kuat nampa siku denda saka Bathara Guru? Nanging kepripun nasibipun jabang bayi sadroning kandhutanipun Dresanala ingkang boten weruh kintang kimpuling lelakon menawi benjang agengipun nangletaken tiyang sepuhipun duh Rama pukulun. Aja kuwatir rasamu Brahma,
yen Janaka wis ngalih saka kahyangan swarga dahana, anakmu Dresanala bakal ulun dhawuhake marang putra ulun ya kuwi si Dewasrani. Nanging pukulun ora susah nganggo nanging. Budhalo dina iki Brahma pothok mati aku. Budhalo Brahma. Piye iki? Pelatalah. Dewa-dewa sugata marang sureng prangudane arum-arum ngendanu ing ngawiyat Narada ngepalani ngelatalah pragenjang pak pong waru dayeng kali cedengetan iline sate gule enak rasane sinden ayu enak rasane lah iki. Adi Guru wonten dawuh Kakang pripun panjenengan kok ngaton niku pripun menawi paduka badhe misahke katresnane Janaka lan Dresanala ateges wonten paribasan idu dinilat malih si Janaka lan Dresanala menika rabi awit saking perintah paduka. Mangka kula sampun mireng pekabaran yen to sak mengko Dresanala sampun ngandhut wujudipun jejabang bayi wahing katresnan antarane Janaka lan Dresanala. Lah kok sakmenika paduka badhe pisahaken katresnane Janaka lan Dresanala niku ngangge dasar napa? Ngangge wewaton napa? Kakang Narada, sedaya pernatan menika kula ingkang damel. Menawi wonten awonipun kahyangan sanes Kakang Narada ingkang dados parantutuan, nanging mesti ulun ingkang tinempuan. Mila sedaya kedah sakpakon ulun boten kenging mbadal dawuh ulun. Lho iyane aja ngono ta? Aja ngono. Kula ngerti panguwasa tunggal menika wonten asta paduka. Ning Adi Guru kudu eling. Adi Guru kudu eling paduka ndapuk para dewa dados nayaka menika kadawan menapa? Menapa namung kadawan ngamini tumindak paduka ingkang sewenang-wenang menika? Kula kadhapuk dados mantri muka menika kejawi mbiyantu jejibahan paduka. Kula inggih kadawan ngemutaken bilih paduka menika kesupen kinen ngleresaken menawi paduka menika tumindak lepat. Kakang Narada, Dewasrani menika putra ulun. Napa kula klentu menawi kula nglabuhi marang anak? Lho ora kleru, wong nglabuhi anak kok kleru iki piye to? Lah nyatanipun kenging menapa Kakang Narada nyentulani ngang dados pikajeng ulun. Kedahipun Kakang Narada imut wonten tetembungan anak polah bapa kepradah. Lho, wong tuwa kena meradahi nyang polahe anak. Ning ya didelok dhisik, polahe mau kaya apa. Lah iki. Yen polahe anak ngarumke jenenge wong tuwa wajib meradahi. Ning nek polahe anak gawe kucem saged netelke jabatane wong tuwa, ya kudu dielingke ta. Mboten namung kok diujuk mawon niku mboten Adi Guru. Wis akeh kedadian. Wong tuwa tetel pangkate ilang jabatane merosot derajate banger jenenge mung sabab nglabuhi anak sing ora bener tumindake. Paduka kedah emut Adi Guru dados ratune para dewa tumindakipun kedah adil Adi Guru, kedah adil. Sedaya kedah dipun penggalih. Niat paduka menika lepat awit badhe misahaken tiyang jejodohan mung nuruti karepe anak karo bojo. Bathara Guru ratuning dewa paring dawuh boten kenging wola-wali menawi Kakang Narada boten sarujuk kalian pikajeng ulun.
Kakang Narada saged ninggalaken kahyangan. Wela dalah. Rodha montap lirikin tap duka yayasinipi Jojo bang mawi ngowengis kemejot medhor ning ledi Adi Guru hukum wonten alam donya niku wonten cacah sekawan. Siji hukum adat, loro hukum kodrat, telu hukum negara, sing pungkasan hukum karma utawi hukum dharma. Siji hukum adat, contone ana desa ngenekke syukuran. Syaratnya kudu mujuti sesaji ingkung kebo, gandeng desa kono ora kuat tuku kebo, kena disiasati tuntut gedang disikili papat, diwenehi sungu, niku pun muni kebo, danyange ya ora kenyih. Ngaten. Angka loro hukum kodrat. Srengenge niku panas. Ning kena disiasati gawe payung utawi capil. Lah niku. Angka telu. Angka telu hukum negara niki ndek kena disranani, kena disiasati. Watone duwe duit akeh, hukum niku kena dienggak-enggoke sak karepe blenduke wetenge dhewe. Ning sing pungkasan hukum karma utawi hukum dharma niku hukum itu mindak sapa nandur bakal ngunduh, utang bakal nyaur, nyilih bakal balekake, sing gawe bakal nganggo. Ing atase aku mung rekoso mikir, beteke mung mikirake, lah kok ngetoke siungge dupeh lagi dadi panguwasa. Panguwasa kinarya gada. Narada pun mboten gumun, Narada babar pisan ndak gumun. Beda apa aku ning ngene? Kahyangan hawane panas nunggak waru, Narada ora melu-melu. Kadya dara-dara miturut hanut sumarang mring Gusti dene siti mimang utama panindak ing praja ngadil bejo dadi bandara ora narepan mring pro hati pramoni wis ulun sembadani apa kang dadi panyuwunmu lan pamutahe Dewa Srani anggone kepengin Dewa Srani duweni idam-idaman sesandingan kelawan putri Swargadahana ya kuwi Sidrasanala anak Bathara Brahma. Ing ripalungguhan iki pun ulun wis minangkani kang sarta nyembadani kabeh pramoni. Duh matur nuwun Bu Kulun, paduka nek nuruti karep kula ngaten kok rumangsa kula, rumaos kula kok saya suwe saya ganteng, saya suwe kok saya ganteng. Ya ampun. Ampun pun mboten usah dipun penggalih, ampun dipikir Narada lunga ya ben, Narada minggat ya wis ben, ora usah dipikir.
isih akeh dewa-dewa sing pengen daftar ning rombongan kene. Kelangan dewa siji rapateken pun mboten usah dipun pikir. Narada tiwasane Narada yo ngelek-ngeleki rombongan. Tiwas leh keminter. Pun mboten usah ngelek-ngeleki rombongan pun. Kelangan Narada pun mboten usah digubres, mboten usah dipun gagas. Rumangsane apa? Teng kayangan mriki ora ana wong pinter, ora enek wong bodho. Kabeh rata-rata. Nek sing minteri kok dikiplas mawon. Dewa model kaya ceret ngono kok. Cangkemmu muni piye mau? Cangkemmu muni piye? Mbok kira aku wis sadah ngono, Rumangsane aku wis sadah. Aku mbok lone dewa kaya ceret, kupingku sing krungu, kupingku sing tengen. Mbok kira sudarungan apa piye Narada? Mangsane bola-bali tak titeni lho. Kayangan yang grene Betari Durga, hawane mesti kesro, hawane mesti panas. Dasare Durga dewane begenggek. Aduh, ya ampun kula dilane dewane begenggek paduka kok kendel mawon paduka kok meneng mawon kados pundi mbok paduka menika bela dhateng kula. Lah nyatane kowe genggek tenan ora? Nggih. Lah iya. Nek iya ya wis ora usah bengok-bengok. Ya ning sik rapet ya. Karo maos kula kok. Iya. Wis tak pinangkani pun mboten usah gagas Narada. Lunga ya ben lunga. Seragame kok ninggal. Nggih. Kabeh kuwi ndak lakoni. Kabeh kuwi ndak lakoni awit saka gedene rasa tresnaku marang jeneng kita Pramoni kang sarta tresnaku marang putra ulun Tunggul Malaya ya kuwi si Dewa Srani. Inggih ngaturaken ageng panuwun dene semanten sik katresnan paduka dumateng bojo kaliyan anak ya padha-padha Durga padha-padha. Tegese ing Ripalungguhan sak mengko kewajiban ulun wis rampung. Ya kuwi kewajibanku mung perintah marang Bathara Brahma inen misahke katresnane Janaka kelawan anake wadon ya kuwi si Dresanala. Mungguh lelakon sak banjure tak borongake sak putuhe marang jeneng kita Pramoni. Inggih matur nuwun Pulun. Kewajiban paduka sampun rampung, paduka sampun gelem, paduka sampun kersa perintah dhateng Bathara Brahma kinen misahaken katresnanipun Janaka kaliyan pun Dresanala. Kula ngaturaken panuwun. Lelakon selajengipun Durga ingkang badhe ngrampungaken dedamel. Nganggo cara apa? Nganggo srana kang ngendi Durga bakal ngrampungake perkara iki? Duh Pulun. Senajan kewajiban paduka sampun rampung nanging kula Batari Durga nggih Batari Pramoni taksih jubriya. Maksih jubriya sajroning ati kula. Apa bener-bener Bathara Brahma tega anggone bakal megati katresnane anake wedok ya kuwi si Dresanala kaliyan satriya panengah Pandhawa pun Janaka. Isih jubriya rasaning atimu. Nuwun inggih lakar kados mekaten. Pramila ing Ripalenggan samangke kula badhe nyuwun pamit. Kula badhe dombani lakune Bathara Brahma saking katebian. Kula badhe tututi lampahipun Bathara Brahma apa pancen bener-bener mentala megati katresnane anak wedok si Dresanala karo si Janaka. Mangkono Durga. Nuwun inggih lakar kasinggihan ya yen pancen mangkono aja ninggal duga kelawan prayitna bebarengan kelawan lintang alian. Muga-muga gegayuhane Durga lan si Dewa Srani bisa kasembadan anggone Ratu Tunggul Malaya. Si Dewa Srani bakal dedhaopan kelawan putri swarga Dahana, widodari swarga Dahana ya kuwi si Dewi Dresanala Durga.
warnane Nimas Ayu pujane ingsun Wawiti yen talas samba kadhange Turutana brangta mati ora ana wong wadon kang kuwawa njiret arasaku kejaba mung sliramu wong ayu Dresanala. Nyayi jejimating Tilamsari tambanana brantanipun Kakang Dewasrani. Dresanala mara madhepapun Kakang jogawe jiwa kono tak enteni kidul wiwit pucuk rambut nganti jempol suku babar pisan ora ana getek cirine wong ayu. Kalamun sliramu dadi garwane Dewasrani ora bakal tiba aning parang curi nanging bakal tiba ana kasur babut. Rikala atiku peteng dedet lelimengan amung esemu sing bisa madani atiku. Cahyaning rembulan surem sorote ing mungsuh lawan kasulistianing warnamu. Dresanala madhepa mrene senadyan mung sakliraman wong manis sarta duwa kang nandang tresna pun ingsun kanthi sarasmi Dresanala memanik ing kalbu jejantung ing ati. Kowe aja lunga. Kowe aja ninggal aku ya Dresanala. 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 Kok mati aku. Kanjeng Ibu. Palugon laguning lekas
kita lino tinggi hitung katong kadaran hamamang memangun manah rahayu hayu ana tanah golong kumolong manaduka ya jagat ya dewa ya Bathara topat ora sisip sing dadi panduluku iki anakku bocah bagus putraku bocah bergas Dewa Srani nuwun dawuh wonten timbalan ingkang adawuh Kanjeng Ibu Bathari Durga Kanjeng Ibu Bathari Pramonyami Jikeng putra tunggul Malaya kula pun Dewa Srani aja susah sing dadi rasamu aja sedih sing dadi pamikirmu pun ibu wis ndungkap apa sing ndok kepinginake ya kuwi anggonmu duweni pengajap sesandingan kelawan atmajane Bathara Brahma widodari saka kahyangan Swargadahana kang sesilie Dewi Dresanala nun inggih pranyata leres dawuh jengandika Kanjeng Ibu jernyatanipun sampun wola-wali ingkang putra pun Dewa Srani mutah dumateng Kanjeng Ibu Pramoni supados saged ndhawuhaken keng putra kalian widodari Swargadahana senajan to jagat sampun mulat bawana sampun priksa bumi ugi nyekseni mbok menawi Dresanala menika sampun kawengku ing kakung nun inggih satriya Madukara akekasih Janaka nanging Kanjeng Ibu nanging penggalih kula mboten kenging dipun selaki mbok menawi ingkang kula tresnani mboten sanes muhung namung pun Yayi Dresanala Kanjeng Ibu Dewa Srani apa wis kepara madhep kang sarta mantep anggonmu nandhukake rasa tresna marang bocah Swargadahana nggih Kanjeng Ibu tresna kula kalian Yayi Dresanala kandhas lair terusing batin katresnan kula sampun hambalung sungsung ibarat wanita sak jagat menika digelar mboten saged ingkang kuawi hanandingi kasulistyaning warni pun Yayi Dewi Dresanala niku disawang saka kadohan Demes disawang saka cedhak ya pantes nyandang kebayaan yo ayu lugasan malah sangsaya ngayemne ati menika Yayi Dresanala wiwit pucuk rambut ngantos dijempol sikil babar pisan boten wonten cacatipun rambut ngembang bakung marakyati bingung mripat damar kanginan nuwuhke rasa kasmaran lambene manggis karengat yen pinuju mesem angu jiwat payudara wewek ning kathok marake sesek lha niku lho pah jan sempurna nganti kaya ngono kuwi njis Kanjeng Ibu njis kepara kula sampun sumpah Dewa Srani sampun patemboyo menawi kula wurung menawi kula batal menawi kula gagar wirang hamba bar wirang daup kaliyan Yayi Dresanala langkung prayogi badhe kula entengaken pejah kula Kanjeng Ibu Sotyaning Sun Gusti walasa tasih kaswasih margiyuh lara asmara arang-urang ugung mangareng
mopo rasamu cah bagus. Pun ibu wis budidaya satemah iki wis ana trontong-trontong pepadang tumrap lelakonmu ingkang dipun kersakaken Kanjeng Ibu kadosa pundi? Pun ibu wis motah marang bapakmu Pukulun Manikmaya supaya kersa mrentah marang Bathara Brahma kinen megatke katresnane anake Dresanala kelawan satriya Panengah Pandhawa. Pukulun Manikmaya minangkani apa sing dadi pamotah mungkir? Kepara dina sakmengko Bathara Brahma wis budhal tumuju ana kahyangan Swargadahana saperlu megatke katresnane Janaka lan Dresanala lan nundung Janaka saka kahyangan Swargadahana. Wiladalah syukur bagi jumurung. Ngaturaken agenging panuwun dhuwur Kanjeng Ibu. Dene ageng sekatresnan paduka mring ingkang putra ingkang sampun budidayaaken murid panjangkaning katresnan kula saged kasembatan. Iya kula Dewa Srani. Kabeh iki mung saka rasa tresnanipun ibu kelawan jeneng kita Dewa Srani. Nanging ing ripalungguhan iki aja ninggal marang pengati-ati. Pun ibu isih jubriya marang Bathara Brahma. Apa pancen bener-bener tega megatke katresnane atmajane kelawan satriya Madukara si Janaka mula dina sakmengko? Kula dina sakmengko pun ibu bakal ndombani apa sing dadi lakune Bathara Brahma mring kahyangan Swargadahana. Jeneng kita Dewa Srani uga sisan melu kelawan lakune pun ibu. Mengko yen Janaka wis kelakon lunga saka kahyangan Swargadahana, Dresanala enggal pondo ngenyemot mring negaramu tunggul Malaya Dewa Srani. Prawaca dawuh pangandika paduka Kanjeng Ibu, Kang putra namung mangestuaken dawuh. Kowe Pinjongkala ratu saka negara Paranglembang kawula wonten dawuh Sang Tandya Bathari Hamiji dhumateng kula pun Prabu Pinjongkala. Ing ripalungguhan sakmengko kirapna wadyabala saka negara tunggul Malaya. Mbok menawa iki mengko ana bobol barating lelakon. Ana sing ora narimake pegate si Janaka kelawan Dresanala. Kowe sak wadyabalamu negara tunggul Malaya kudu jumangkah, kudu kumrembyah. Sendika ngestaken dawuh Sang Tandya Bathari. Wadyabala kajiman miang baju barat aja nganti keri dikanthi kabeh. Surak siaga aja nganti ana kang kecicir. Ayo enggal lon-lonan lumaku ana kahyangan Swargadahana budhal dina iki. Umrekang bala lumares sanate saking prawadya abrabusana swarane
kumuro pindo ombake samudra maju. Yo. Hey. As. Ah. Hey. Awas, boy. Boy. Ah,
Ah. Wah. Wih. Wih. Atuh. Hey. Hey. Ash. Hey. Yo, maju, maju. Yo, maju, yo.
Ayo suwe ora metu iki. Ayo budal yo. Budal nantan wayang ning pengkol ayo. Ayo, kancane dijak kabeh. Asoy, asoy. Ayo. Sego kupat sego liwet ora liwat andum slamet budal yo. Budal. Budal. Sego kupat sego liwet ora liwat andum slamet. Tuku dawet sak cendole katoke ngapret ketok anu. Botol, botole.
ketok penggole. Aci. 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 Enak. Nyeneng nih cah cilik-cilik ya. Jaipong. Do budal kabeh yo. Wet. Allahu Akbar. Jimu iso adan. Mbak Renjel. Disiapkan, siap gerak. Siap gerak. Siap gerak ngono ya. Siap gerak. Yo, lencang depan gerak. Lencang depan gerak. Limbuan sik nggih.